napa enake niki? Kepengin pinter napa mboten? Nen? Kepingin? Nen? Mek pun pinter? Ajeng teng pundi? Nen? Saban dilok teng Al-Qur'an. Mek wis pinter napa dawuhipun Gusti Allah, la'allakum kurun iso syukur nrimo menyang Gusti Allah. Mek uang niku sik durung iso wedi menyang Gusti Allah liwat dasar syukur menyang Gusti Allah, sak pinter royak napa mawon sik durung pinter. Ilmune ndadekno napa? Ndadekno umek. Nggih ta? Napa sih umek niku? Nen? Nggih ta? Umek. Wamal umek. Nen? Ma huwal umek. Wa ma adraka mal umek. Coba artine umek niku wong-wong sing cendekiawan, pakar-pakar niki napa? Kados ingkang dipun dawuhaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sayati 'alan nasi zamanun ulama'uhum fitnah wa hukama'uhum fitnah. Besok no akhir zaman umatku bakal ngalami ulamae ndadekno fitnah, cendekiawan pakar-pakare ndadekno mahiyal fitnah. Sing dimaksudno fitnah niku napa? Mboten dilok salah bener, masih yo bener, mek mboten gawe tentreme atine umat niku berarti sampean dilok alal itlaq. Mahiyal fitnah. Niki lah. Mek mboten seje, mboten purun wong sakniki niku. Sing penting seje, mek sing A ngomong ijo, aku ngomong abang. Mek pancen gak iso abang, rada ijo. Nah niki lho. Pokoke seje, tapi kok kon gendeng ndak gelem. Niki. Lah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam damel contoh napa? Niki lho, gawe contoh niku timbule kaya ngene niku napa? Taksurul masajid wal qurra. Besok mek masjid wis akeh, nomor loro mek wong sing wis wani ngomong akeh. Sakniki kira-kira masjid tambah titik napa tambah akeh? Tambah elek napa tambah apik? Sing wani ngomong, sing wani tampil senajan laisa min ahli, dudu ahline. Nggih ta? Wong mulai SD, SMP, SMA, sekolah umum sampai doktor profesore umum. Nggih ta? Kumala wani kadang-kadang nyekel urusan agama niku. Nggih ta? Niki mergo napa? Mergo penyakit modern luwe bangga kalau yang bicara itu profesor, doktor. Nggih ta? Dari Amerika. Lha niki ulamae. Ojo percaya ulama nek gak langsung nang Al-Qur'an wal hadis belegedes. Nggih napa mboten? Niki lho kok ape langsung Quran dan hadis niku lho wong kula kali sampean mulai cilik. Nggih tak diuruki bahasa Indonesia, lahirno Indonesia, kongkon ngerteni puisine Rendra wae bingung kok. Nggih tak? Mboten salah, mboten. Cuma wong ngomong ngeten niku kelincipen. Nggih tak? Niku sakjane gawenane wong kafir ta ngeten niku supaya gak cekelan karo ulama. Lak ngeten ta. Terus kelayu kula kali sampean, siapa pembicara ini? Waduh, profesor, doktor. Nggih ta, al penyakiten. Nggih ta, bangga. Mongko mek digrayangi kapan kon iso ngaji ku kapan? Ngene. Ala wong sik kurak Sari Agung mawon kok ngomong.
Wong sik kulak terjemahan mawon kok sik ngomong. Aja hati-hati kaya ngeten niku. Napa kenyataane? Niki taksurul masajid wal qur, masjid tambah akeh, masjid tambah apik. Nggih napa mboten? Sing wani ngomong tambah akeh, mboten salah, mboten. Dawuh Kanjeng la yumajjiduna aliman illa ar-rajul ba'da ar-rajul. Dawuh Kanjeng Nabi, kabeh mau mergo kena penyakit siji, gak iso mulyakno wong alim, gak bisa ngergani wong sing soleh, gak iso sayang karo wong sing bodoh, ngrasa awake sing paling bener. Niki tok penyakite niku. Niki kathah napa mboten niku? Niki kabeh gawane ilmune apik, gawane awak niki lho sing mboten kuat. Nggih ta? Sinten keju mboten enak niku, sinten ngomong duren mboten enak. Enak. Nek gawane kena kolesterol. Lho ngeten lho. Pun nggih, niku napa? Penyakite ilmu. Punya apa kira-kira sampean? Kepingin pinter napa mboten? Aketah. Ngen? Kepingin pinter tur waras ngeten lho. Nek pinter gak waras gaya apa? Nggih ta? Ben. Penyakit sing nomor kalih napa? Wa afatus syaja'ati al-baghyu. Penyakite wong, eleke wong wani niku napa? Kelewat bates. Mentang-mentang nggih ta? Nggih, awake kuat, mentang-mentang ana dekenge, nggih ta? Mentang-mentang sik nok ndukur, mentang-mentang iki adikung adiguna. Mek pun wong sing mentang-mentang niku akhire napa? Ndadekno awake niku napa? Ngliwati bates. Niki kathah napa mboten niki? Nen? Niki lah. Nggih ta? Barang wis dadi pengurus, dadi melalui aku. Waduh kaya iya. Ngono ya aja ngono. Padahal kok nang pangeran kok wani-wani yo ngadepi dhewe. Nggih ta? Kula kali sampean niku besok teng pangeran, mek mboten dibantu wong-wong fuqara duafa mboten jalan ning kene niku. Aja yek-yek ana apa dadi yek nggih. Nggih ta? Pun nggih? Pun napa? Nomor pinten niku? Nah? Nomor kalih nggih, nomor 3 wa afatus samahati al-mannu. Nggih. Wong sing sok toleransi. Nggih ta? Wong sing sok murah hati. Wong sing sok gak tegoan niku nggih ada penyakit. Napa penyakite? Gampang undat-undat. Wingi tak kirimi berkat apa barang metuk gak nyopo. Wong weruh ngono gak lho jabak niki. Nggih ta? Kathah napa mboten? Nek entek. Niki lho, niki kabeh niku mboten kok mboten sae-sae mergo ngrasa nglakoni undat-undat. Weruh ngono kon gak tak utangi. Lho coba. Nggih ta? Pun yak napa? Nggih ta? Niku penyakite wong napa? Toleran. Hati-hati lho. Nomor pinten? Wa afatul jamal al khuyala. Bahayae penyakite wong ayu, wong ganteng niku jual mahal. Mentang-mentang ayu disopok. Oh, santik sisan. Nggih ta? Niku hati-hati. Niki kathah napa mboten? Sampeyan dilok kadang-kadang ana wong nggih, saking ayune saking gantenge kathah sing kersa niku mboten nrimo. Moh. Nggih ta? Sampai ana 10 barang njaluk kabeh bareng moh.
ambek mboy ambek mencep ngono. Nggih ta? Niki moko mergo awake ngrasa ayu niki hati-hati niki. Makane dadi wong lanang, dadi wong wedok niku napa? Aja nrimo, aja nolak. Lak bingung. Nggih. Ya, aja nrimo, aja nolak, diaturno menyang Gusti Allah. Nggih tak mentang-mentang, anake sapa? Aja ngono. Nggih tak gak seneng aku, aja. Kula kali sampean kepingin dadi wong sing aja nolak, aja nrimo. Balik nggih ya Allah, mek pancen niku sae damel iman kula, sae damel kemenguripan kula, keluarga kula ya Allah, monggo. Mek mboten sae nggih mboten ya Allah, tetep napa ditimah secara mesemo. Perkara gelem tak gelem nang atimu, aja gaya mencap-mencep. Kaya ye-ye-o. Pun nggih, penyakite wong ganteng wong ayu napa? Jual mahal, sampean santet mawon pun. Kesuwen. Pun nggih? Pun. Napa malih? Nomor pinten, Bau? Sakniki nomor gangsal nggih. Wa afatul ibadah al-fatrah. Penyakite wong ibadah. Napa malih wong sing wis istiqomah ibadah niku napa al-fatrah, mboten semangat, mboten giat, ndadekno kosong. Dadi wong thariqat. Wong thariqat niku luwih bahaya wong niku mboten mlebu napa luwih bahaya wong niku napa mundur maju thariqate tinimbang mboten mlebu thariqah. Mergo wong thariqah niku dasare atine ngrasa duwe penyakit. Nggih napa mboten? Dinapak-napakno gak iso berangkat menyang Gusti Allah, kepingin dituntun karo para guru-guru, iso ditolong menyang ngersanipun Allah. Barang pun dituntun waras kok kendo lara maneh. Wong kambuh niku luwih bahaya tinimbang wong lara. Nggih napa mboten? Aja mlebu tarekat sisan. Nggih ta? Sampeyan milih sakniki. Nggih. Lara panas. Saulan waras. Nggih ta? Lara panas. Nggih ta? 20 dina, tapi sedina adem, sedina panas, sedina milih pundi sampean? Ngomong kok. Nen? Milih sing mesisan lara langsung mek kate pun kena adem panas, kate kena Senin Kemis, ditenono. Nggih hati-hati wong mlebu thariqah. Aja krana napa-napa, krana aja krana ngene ngono, krana ngene ngono. Aku nok kene seneng, nok kono dak seneng, hati-hati. Apa maneh aku senenge kudu ngene, syarate ngene, katik mele-mele. Begitu temen syarate niku pun sampurna mboten enten napa-napa, diwali atine karo Gusti Allah, ya tetep gak berangkat menyang Gusti Allah. Mergo thariqat mboten kena digawe omong-omongan, digawe krana-krana mboten teng Gusti Allah niku. Mek nang iko seneng, mek nang iki aku gak seneng, mek nok kene seneng, nok kono gak seneng, tambah penyakit. Pun kula buktekno kanca-kanca kadang-kadang kena penyakit kaya ngeten niku. Ben penyakit ibadah niku napa? Kosong. Nomor pinten? Penyakite uang omong-omongan niku napa? Wa afatul hadis al-kadzib. Ngomong api, goro ini ku ndadekno penyakit. Kita. Pun. Wa afatul ilm.
bahayai ilmu niku napa? Penyakit ilmu niku napa? An-nisyan. Kena penyakit gampang lali. Kata kok wong ngaji niku kathah. Barang pun ngrungokno ngaji, seakan-akan niku kabeh niku ngerti. Seakan kabeh niku ketrima mancep. Nggih napa mboten? Mergo setan nyingkre. Kita. Maksudnya setan niku napa? Maksudnya niku supaya ilmu niku napa? Ojo sampai kecatet. Kata, wis weruh anu, nggih napa mboten? Sampai nyatet niku mek cara teng kitab Muhibah dipun dawaken qayyidul ilm bil kitabah. Mek kon nrimo ilmu, mek kon iku oleh ilmu, talenono ilmu iku. Melalui apa? Kon tulis, ojo koncul. Lah niki setan niku pun biasa kula sampeyan pun ngrungokno ilmu niku model iku ketrima kabeh. Modele kaya ngerti-ngerti ya. Pancen ngerti waktu niku. Gitu dah. Tapi mungkin sampean metu baru mungkin dibaringi setan maling ngomong apa ya? Nah nggih. Getun gak nyatet. Nah niki. Jadi napa? Bahaya ilmu niku napa? Lali. Pun nomor pinten? Wa afatul hilmi as-safahu. Bahayae penyakite wong toleran. Nggih, cemburune kurang, nggih ta, tersinggunge kurang, nggih ta. Artinya cemburu bener, tersinggung nglembre. Wong sing kaya ngeten niku napa ndadekno as-safahu, ndadekno wong sing kendho. Ibadahe kendho, dikongkon napa mawon males. Tanggape niku mboten cepet. Lak wonten ta? Ya wis ngono iku ngelemprek. Niki bahayai wong terlalu toleran. Wis gak apa-apa. Ala wong ngono bae. Nah nggih ta. Justru sing sae niku apa kok ngono karo aku? Ana masalah apa kok iso ngono? Wis gak apa-apa lah. Nah ngeten niku ngeten sampean gampang tanggap. Diora ngapa-apa wis tembes pokoke apa darine pangeran. Nggih tadi lillahi taala. Setengah wali tapi wali remek. Nggih ta? Pun uang sing kaya ngeten iki susah. Nggih ta? Mboten saged semangat. Pun nggih. Pun nomor pinten? Dan wa afatul hasabi al-fakhru. Niki bahayai uang apa? Ngego uang sing duwe turunan. Iku bahasae niku gumedhe. Mboten awake sing cukul, turunane sing digedhek-gedhekno. Niki kathah napa mboten? Kadang-kadang nek desa-desa niku lho. Nggih ta? Enten siji ustad ana apa kiai niku timbul. Nggih ta? Semangat, maklum wong pancen kadang-kadang niku ustad anyaran. Nggih, pancen kiai pindahan, nggih gedang nek dipindah niku lak lemu ta. Semangat. Kanjeng Nabi hijrah, semangat. Nggih Sayyidina Imam Ahmad bin Isa al-Muhajir nggih tak pindah teng Hadramut semangat. Mek pun ilmu gedang niku dienggo pindah. Lahir Surabaya, kerja Surabaya, males. Nggih napa mboten? Pindah Jakarta, semangat. Mencari suasana baru. Oh, ada nggih ta? Mencari kehidupan baru. Kadang-kadang kiai nggih ngeten. Enten kiai monco niku, pancen kiai niku melok Kanjeng Nabi kok. Sing akeh niku pancen pendateng. Kiai asli nggih sing sak desa mboten semangat. Kadang-kadang niku begitu ana semangat kiai sing teko njaba mboten trima. Kadang-kadang niku kiai kapan niku? Kiai anyar. Nggih ta?
Iku wak kiai tekoan anyar ta. Nek aku ki asli. Nah niku asli apa? Ben tehel. Lah mek pun tehel napa? Nggih pun loro tok tehel niku. Mek mboten dintuti nggih dileri pun. Wong tehel sampean niku. Niki nggih. Jadi niki napa? Dawuh-dawuh kaya ngeten iku napa? Kados ingkang dipun dawuhaken dening para ulama sufiyah dawuhaken napa? Man fatahu hasabu nafsi lam yamfa'hu hasabu abi. Mek uang iku gak cukul dhewe, ojo maneh babakan ilmu saka ngersanipun Allah, babakan dunya wae. Senajan bapakmu pinter, senajan wong tuamu sugih, mek kon dhewe gak iso ngramut, gak iso cukulno, gak iso meningkatno, ya bakal entek. Yo timbul dhewe. Mek pancen temen nggawa wong tuamu, nggawa leluhurmu sing mulya, ya ayo tiruun sing wutuh, aja kon kurangi. Senajan ilmune mboten nututi, paling mboten lelakone akhlake monggo. Nggih ta? Perkara ilmu mungkin mboten saged nututi, perkara amal, perkara napa? Perkara akhlak insyaallah saged. Nggih napa mboten?